Kanjeng Nabi itu nak muji pangeran itu kualitasnya lebih mutu ketimbang nabi-nabi yang lain. Mergi nabi-nabi yang lain itu nak pun ngadepi mahsyar niku pun panik niku nak ning bab tawadhu nggih sae kados muni nafsi awakku. Terus Nabi Ibrahim sing ngoten tope niku nak teng mahsyar niku pun panik dijaluki syafaat niku mboten saged muni nafsi. Nabi Musa sing biasane men protes mawon niku mboten saged. Dan saurip-uripe namung protes. Sampai saking seringnya protes niku Nabi Muhammad SAW niku tanglet apa pangeran gak tersinggung wong kok isane protes niku nggih jengben nggih namung matur nafsi tapi Nabi niku tiyang sae protes nggih sae mboten protes nggih sae mau Nabi Musa mboten protes sampean salat itu 50 rakaat 50 salat baru kaya di demo Nabi sinten Musa. Nabi Musa demo mboten sakit jenengan mboten. Ndekne ku isin ana wong luwih ahli ibadah timbang umate. Ya Muhammad, irji ila rabbika fas'alhu takhfif. Ki balik nang pangeran njaluk keringanan. Lah kena napa? Kowe diwajibno piro? 50 salat. Inna ummataka la tutiku dzalik. Umatmu ora mampu. Umatku sing gagah-gagah ora mampu, meneh umat. Jane kira diniat ngenyek. Tapi sing ngenyek lah wong ngenyek tiyang saleh itu baru kira Nabi Muhammad enggak. Lah nek dinyek wong saleh niku nggih sae. Soleh nak ngenyek niku mulang muni goblok niku muridé terus regep dadi pinter. Terus nak dinyek wong soleh niku dinikmati mawon. Akhirnya niku dados salat niku namung 5 pinten salat. Kuwatah lah cerita protes-protesnya Nabi Musa. Israil urung rasane diculek wong, nanti diculek Nabi Musa. Aku iku kalimu wong, ape mati ra ono konfirmasi sik iku gak mungkin. Jadi Israil wis lonang-lonong jabut dijual terus kalian Nabi Musa. Nggih picek akhirnya. Alasannya itu anak kalimu aku itu kekasih pangeran kok apa mati rano konfirmasi mestinya Allah ngabari sih orang aku selorang kata cerita-cerita tentang protesi sinten Nabi Musa. Tapi baru kayak Nabi Musa itu ada kecerdasan. Mungkin kalau mau entah berapa kita bebas utamakan wonten kecerdasan bahwa tiang niku kedah-kedah logika meskipun wonten nubuah niku wonten logika. Bahkan pangeran piyambak niku Musa itu tidak diskusi. Jadi piyambak ini ku janji sausé menang saking Firaun niku umate dijak nampa Taurat teng Gunung Sinai. Mun waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Niki kalian tabarruk nang tahfidz wingi tanggal 7 kalian niki ngaji bin Nadhr ya. Kula piyambak gadah bapak riyen ngose teng mriki teng Badola. Mulai alit kalau sering disaksuan teng Mbah Muat teng Bali utamanipun teng Mbah Sahal pancen nembe sepupu Mbah kula terus kula niki turunan mriki sing jalur sing disebut Mbah Asnawi sepuh dimuter saking Damaran lagi jelas pernah nom terus digo kongkon-kongkonan nggih suwe-suwe sing ngongkon nggih sakake kok di PHK suwe-suwe terus baru kayak protes kula balik-balik protes niku nak saya iku melahirkan logika ingkang saya. Ya wow, aku itu kalimu wong ora dikonfirmasi mestinya aku mati itu dikabari sih. Begitu juga bareng nampa Taurat itu waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Nabi Musa itu ngajak tiang 70 dijak mojok teng Turisina. Wis umak-umik piye terus Nabi Musa wis saya mulai aku seneng Taurat. Tiang 70 wong Israel berangkat kok enak. Buktine napa nek niku pangeran sing nyukani. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa jahra. Tidak bisa, kita harus menyaksikan wong seksi ora roh kok jenengan terus mojok ngoten mau pangeran gentenan sing tersinggung wong ora nabi kok njaluk roh pangeran akhirnya fa'akhadatumus sok itu sambar bledak mati kabeh yang 70 lalu Nabi Musa itu pangeran diwarai Gusti jenengan wis putih wong tajak beda seksi malah jenengan pateni terus seksi kula sinten uripno malih uripno nek terus Nabi Musa aku saking saenake dhewe pangeran mon diwarai niku Nabi sinten Musa. Lha semono nak teng mahsyar niku pun mboten saged napa-napa. Bareng ngerti kiamat, ngerti haulul mauqif niku ngendikan Allahumma napa nafsi. Namun Nabi Muhammad SAW sing gadah nyali secara keilmuan, saya ulang lagi secara keilmuan. Karena Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Akhirat itu tidak bisa membatasi Allah. Allah tetap Allah. Ya mboten saged jenengan ngelingno pangeran Gusti nipun akhirat, pun amal pun mboten saged. Mboten saged. Emot to Gusti niki pun akhirat boten saged enten susulan apa? Tidak bisa. Akhirat pun tidak bisa batasi Allah Subhanahu.
dan itu Rasulullah tahu betul bahwa akhirat tidak bisa batasi Allah Ta'ala. Allah tetap yaf'alu napa ma yasha. Dan ini sing dadekno Allah itu cara Jawane tertarik mujine Muhammad, muji sing ora terbatas ning akhirat kowe cek muji aku, nah aku iso ngekeki hak syafaat. Enu fa Muhammadun ahmadu min wiri. Muhammad iku wong sing carane muji luwih muji timbang liyane. Sebab niku makalah sing paling kula kenang tengene Imam Ghazali ini, beliau cerita ora ana lafat hamdun ning semua nabi koyok pilihan sing dipilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih kados wau kalimat-kalimat tahlilipun Mbah Kawula Mbah Mu'ad Thahir. Niku nak sering diwaca niku sakake malaikat. Kula gadah kitab namine Mukhtarul Ahadits. Niku nak ana wong maca subhanallah bihamdi niku abad al malaikat wis ngencel malaikat. Kok ditulis cilik iku kalimat thayyibah. Ditulis gede kertasnya ra cukup. Sampai malaikat takut pikiran iki carane kula nulis sepundi Gusti. Saking bingungnya ngadepi kalimat napa? Thayyibah. Kula beri contoh ya, misalnya ngeten. Ketika kita muji kan sering ngendikan hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Tapi nikmat yang kepada kita ini kan terbatas. Apapun banyaknya nikmat itu tetap terbatas. Terus la nuksi sana'an 'alaika anta kama athnata 'ala nafsik. Kita ini apapun hebatnya kita, sekalipun Rasulullah itu nabi terbaik, tetap nabi itu menuso itu tetap ono terbatasi. Berhubung nabi pirsa nak beliau itu ono terbatasi sebagai menuso, niku nambahi pujian la nuksi sana'an 'alaika anta kama athnata 'ala nafsi. Supados pujiannya tidak terbatas, maka pujiannya nabi dilimpahkan sebagaimana engkau memuji diri engkau. Hanya sebagaimana zat yang tidak terbatas dengan pujian yang tidak terbatas. Dadi riyen sederenge nabi dados imam teng Masjid Aqsa ketika mau Mi'raj niku wonten kontestasi tahmid. Nabi selama itu kan mau tahmid dateng mbek pangeran. Akhirnya pangeran sing menang kowe Muhammad. Mulane nabi-nabi terus ikrar kan imami. Niku wonten kontestasi napa? Tahmid. Dan itu semua kalimat yang dipilih Rasulullah SAW niku ketok. Misalnya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi, sing ngebai langit ngebai bumi. Langit mbek bumi apapun luasnya itu terbatas. Mulane ditambahi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Cara sampean kakuati soal dan yang lain-lain. Ngomong sampean itu dan yang lain. Terus tiang-tiang Jawa nak tahlil niku sakjane tahlil kudu arang-arang. Mergo mun tek ada dama wasi'ahu ilmu wah, ada dani amillahi wa ifdoli, untuk semua coba afdoli semua walhasil itu la ilaha illallah muhammadur rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin ada dama wasi'ahu ilmu wah. Ini ampun tek saya baca kalimat ini ya Allah sejumlah nafas saya, sejumlah apa saja, sejumlah ilmu ini jenengan maknanya pokoknya buat nopo terbatas. Lan iku sing dadekno hadil ummah ummatun marhumah, umat sing sok ben terus Allah perso terus teng aras sampai teng swarga namun kan muji pangeran. Ini disebut da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mergo ketika nabi-nabi lain niku mumpun cara Jawa nu pelo mumpun mboten saged muji pangeran, sagednya namung nafsi Allahumma sallim sallim. Nabi Muhammad tesih ngaji muji teng Allah Subhanahu wa taala. Dadi nabi nu pirsa betul jenengan teng donya nggih Allah, teng akhirat nggih Allah. Teng donya nggih kedah disujudi, teng akhirat nggih kedah disujudi. Mboten kados jenengan misalnya bus warga seneng hure wis ora usah subuh, ora usah poso. Lha iku ora bakat wali. Lho wong kok seneng bus warga perkara apa? Dewi Dadari wakai. Dadari kelebihannya ayu gak jaluk blonjo. Niku Dewi Dadari. Kelebihan kedua jumlahnya kathah mboten cemburu. Ketiga ayu tanpa salon. Nah, sampean bojo teng Jawa ora? Wis rapati ayu disalokno ngentekno dhuwit. Perubahannya ya ora signifikan kan lagi repot. Tapi dari itu kelebihannya ini wis ayu, mboten njaluk apa? Blonjo. Jumlahnya juga banyak, nggih mboten cemburu. Lah niku umat Nabi sing niki bakas sing wali niki khole wali. Niku nggih kathah sing takret, Gusti teng swarga wonten salat. Nak mboten wonten salat, kula ora usah mlebu swarga. Dadi ra iso mbayangno ning swarga kok hura-hura. Hure saiki ora usah subuh, ora usah ana obrakan subuh cara kangkang wis ora ana takziran. Terus sampai apa nyabu hanya ning swarga iku ana wa khamril ladatil syaribin hure saiki soleh ngefly niku mboten. Terus wali-wali niku kula nate maos ikhya niku fama radu an awidu
biladzatil jannah ilmahum niku balik teng wali-wali ilmahum wa tasbihahum wa tahmidahum. Bahkan mereka ketika ditawani swarga, kita kei swarga gentine kira usah sujud mboten pur wong muamalah mbek jenengan Gusti kok kula mboten sujud terus cek isine wong teng swargane jenengan kok mboten pamit jenengan terus mboten sujud teng jenengan terus ora ono kegiatan nyembah jenengan niku apa-apaanan Gusti mboten masuk akal. Sama nak gak iso bayang iki ora wali. Sama iso misalnya kula ndak pernah butuh mbek Pak Muat terus wis gak mlebu omahku ora usah pamit, nak mangan ora usah pamit, apa wae ora usah pamit. Kok aneh wong mlebu omah wong kok ora pamit. Lah wali ki ngoten, sekene swarga sak karep-karepmu. Wis lali aku ora apa-apa, wis sak karep-karepmu sampe ngloni widadari apa sak karep-karepmu. Lha pancen swarga istilahnya ngono wa khurun in ka amsali luluil maknun. Sing diapalo kangkang inna ansa'na guna apa insa'a faja'na guna abkaron itu sing diapalno terus lah niku nak cara wali sing dilengi-lingi mboten abkaro ja'alnane iku wae sapa ja'alna kang gawe ingsun sapa Allah kan ansa'na ingsun sapa dadi wali ilinge tetep apa wae mau sampean ilinge abkarane dadi pentingane wali gampang ngger maca tafsir kok eling abkaron berarti ra wali nah eling ansa'na yo wali mergo eling nane domir. Nah, itu sini fausribat makna domiris sani. Jadi wali tenan. Terus niki ngomong cerita. Wali nak pun ngeten iki terus disebut mutamakin. Mutamakin itu man tamakkana fi maqami. Dene wis tetek oleh dadi wali ku sampai ora roh bedane akhirat, ora roh bedane dunya pun mboten enten. Mulane Dewi Imam Ghazali faraqud dunya wal akhirah wahid. Pengenane dunya wa akhirat ku ya padha. Zaman ning dunya kerinduane wali ku mbek Allah, sok ben ning swarga kerinduane mbek sinten? Allah. Mulane masyhur teng kramate Abu Yazid Al-Bustami niku teng swarga ngowah Allah. Kancane wis pesta macam-macam. Wan khamr dimben halal wa khamril ladzatil lisyarifin. Wah dekne ketemu mbek pangeran terus takok. Kanca-kanca kula teng pundi Gusti ku ning pawon mangan terus wong pancen bu swarga kepingine mangan. Lah aku ning kene wae ambek aku wong kowe kepengine pancen ambek aku. Niku ya ora takok sing di swarga sapa terus pamit. Bareng wonten pengumuman semua ahli surga disuruh sowan Allah. Mohon sowan Allah. Ditakoki kalian kowe njaluk apa? Njaluk napa Gusti? Mangan cukup, wis babon cukup, kabeh cukup. Meniki mboten jorok, pancen istilah inna ansa'na guna napa? Insya. Terus dari pangeran saiki tak umumno, kowe tak ridani ora bakal tak usir saka swarga. Lah niku sing kula goleki Gusti niku ngenteni ditakoki pangeran. Dadi mlebu swarga terus slonang-slonong golek bojone, golek pakanan, takok sing duwe iku sapa? Ya alhamdulillah kok tetep mlebu napa? Swarga. Kudune diusir meneh sing jenis niki, tapi alhamdulillah kok mboten. Terus kula suwun barokah khol teng Mbah Mutamakin jenengan pirsa. Terus sing darani mutamakin itu mutamakkinun fi maqami. Terus tiyang niku ngertos tenan duduk perkanane al abdu ma'arabi. Mulane jenengan maca Quran kadang-kadang diadangan jare swarga wis ana pesta bebas widadarine niku jare 7 malah kiai ana muni 70, ana sing gak trimo muni 700, oleh ngayal macam-macam lah. Ewa semanten swarga niku kata kuncinya tetap da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Teng akhir surat Zumar ngoten sakwise wa qudiyas danten wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Niki penting kula aturaken kersane jenengan pirsa. Terus dawuh Umar bin Abdul Aziz, nak kalimah iku kalimatu ahlil jannah. Saiki sering mbok ulang-ulang ning donya alhamdulillah alhamdulillah. Sehingga kowe darani sahibu hadil kalimah, kowe darani pemilik kalimah itu. Sehingga karena anda pemilik kalimah itu dan itu kalimatu ahlil jannah, maka anda pasti menjadi ahlil jannah. Lalu disebut kalimatu thayyibah niku ilahi yas'atul kalimut thayyib wal amalu sholihun apa yarfa. Ora pantes kalimah iki diwaca ning neraka. Ora pantes kalimat tahlil diwaca ning neraka. Dan ini dados kula suwun lah. Barokah ngaji ngaten iki jenengan ngertos kualitas kalimat sing diajar para wali, kenapa sih ana la ilaha illallah ana subhanahu wa bihamdi subhanallahil azim kados sing diwacaaken kalian Mbah Mu'ad Thahir. Kula gadah kitab kathah termasuk Musnad Ahmad, termasuk kitab Sayyid Muhammad Abu Abdul Farad. Niku wonten tiyang niku innallaha ta'ala istakhlasa. Diceluk dhewean. Diceluk wong sitok ala ruusil khalaiq di depan umum. Fayan suruh alaihi tis'an wa tis'ina sijildan. Dikai 99 bok. Kullu sijilin minha maddul basar. Setiap bok itu sepanjang mata melihat. Takok niku napa mawon Gusti? Sebab itu catatan kesalahan Anda. Salah itu 99 napa? Bok per bok sepanjang mata napa? Melihat. Sebab ngoten terus dia frustasi terus. Nggih pun Gusti.
Orang-orang kowe oleh berargumentasi, ini cerita rasional. Al-Zulamat kakatabati. Pancen tak apa loh hadis niku, mergi jemben tak gugat malaikat nak menawa menti hisab mau. Kata Nabi Musa waktu kan. Jangan-jangan malaikat itu sentimen, jadi nak nglakoni elek ditulis nak apik ora mboten Gusti pancen kula minat tenan. Terus ditakoki semacam-macam. Gak kayak tenang aja. Dicupokno bok cilik sak ada jam cara mriki sak ada jam. Ditokoh. Nggih sak ada jam tangan. Mboten jam dinding jam nopo? Innaka la tuzlam. Kowe gak bakal didolimi kan. Ampun. Terus bocah niku protes mbek pangeran. Protes saya to. Mahadil bitaqo mahadis sijilat. Sak bok cilik niku ape ditimbang kalian kesalahan sak monten kathah. Iya, bareng ditimbang fatu do sijilat fi kifatin. Wonten semoco fi kafatin. Niki pancen adate Mbah Mun, jare Mbah Mun. Kena maca kitab ku ping pindho, senajan to kaya maca kamus sing bener ku kifah cek apa waca. Mergo ki Jawa sing wis kadung salah ku akeh mikir ekonomi, dadi ben sing kadung salah ya tetep ana sing bela. Dadi Mbah Mun maca kitab ku ping pindho. Siji nuruti adat, siji nuruti kamus. Bareng saiki do sekolah ning ndi-ndi ku terus nuruti kamus tok. Akhire sawangane ki Jawa ku ora pati bener nak maca. Lho kula niku menangi cilik kula niki Jawa ora maca wadilalah. Bareng suwe-suwe akeh sing alumni luar negeri macane wadilalah, jeneng kamus dalalah. Kalau cilik kula eling ngaji ku master simai. Bareng tua-tua kok jadi master samai. Terus ya macam-macam lagi ya ini. Bareng ditimbang fato sati sijil. Salah sing 99 bok kalah. Abot sing la ilaha illallah sitok. Mergo malaikat itu diteror kalian pangeran. Kowe wani ra mempertimbangkan namaku. Mboten wonten Gusti iki tetep asmane jenengan tak menangno ya wis menang. Lah saiki do dijak tahlil malah do turu. Ngenteni mau itu hasan, betul penting mau itu hasan aja. Kalau mau kode bojo kula, aku mau itu hasaran yang kajian itu seneng tawadhu, samane putu diundang bae teko. Nak perkara nasihat bener seneng kok. Nasihat itu ribet. Mboten ribet sepundi, nasihat ngene dikongkon wae nak bar dituntut. Gus Pak ngomong tok ora iso nglakoni. Penak sing ngongkon. Mulane kula nu nak pidato mesti ilmiah. Mergo nak nasihati tuntutannya banyak. Karena ilmiah tuntut kono kitabe, ono kitabe. Dados kula suwun sampeyan nak maca la ilaha illallah sing tenanan dijiwai. Dawuh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku nak ngendikan ussisatis samawati sab'u wal ardu ala la ilaha illallah ala kalimatil ikhlas. Mergo iku mizan ukuran. Saiki khuliqatil jannah liman qala la ilaha illallah wa khuliqatin nar liman ya'ba atau liman aba la ilaha illallah. Swarga sing koyo ngono mewae. Ukurannya apa? Bagi yang melafatkan neraka yang kayak gitu ekstrim ya bagi yang menolak. Jadi swarga sing megawe ngono iku desainnya iku demi sing lafatno la ilaha illallah. Ngono nek nang tahlilan tinggal ngantuk, tinggal turu. Pemene nek sing tahlil wong sepuh Mbah sapa diumumno tahlil dening Mbah niki sing canomno waduh sawi mesti komentar. Lah kula bolak-balik kula kiai nate cilik, nate tahlil temburi. Niku sangger ana Mbah niki sing mimpin tahlil. Waduh rak. Lagi ini kita podo dene mulai lewat pisan pintu wis iso swarga suwe ora barbar kuwi. Iki podo dene karo kula. Terus kadang-kadang kiai wong kiai ini kadang kayak muridnya bapak tak Mbah kok suwi sungkan Gus terus diundang kok sedilut. Ya soal hasil niku. Terus akhirnya swarga neraka niku donya digawe kanggo sing mlebu swarga kanggo neraka. Terus butuh pelatih, akhirnya damel rasul. Jadi semua desain donya niku kangge kepentingan eksistensi la ilaha illallah. Mulai disebut wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarshudun. Dadi kabeh ukuran tiyang elek nggih innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wong elek iki sapa? Orang yang ketika dilafadzkan la ilaha illallah niku sombong. Sombong itu menolak. Mulane kula suwun nggih barokah ngaji niki sampean ngerti tenan. Napa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus kamane tiyang 1000 ngundang kula sing gak jelas unsur keluarga. Ambek pamuat sitok niku merang pamuat sitok wong penambah. Lah saiki dosa koyok ngono akiye piye-piye dosa iku ghairullah dibanding Allah. Malaikat ditakoki pengiran, kowe milih ndi? Kowe wani ra mempertimbangkan namaku? Ya boten wonten, yo menangno. Akhirnya ditutup hadis itu fala yasqulu ma asmillahi ta'ala syai'un. Ndak akan ada sesuatu yang bisa mengimbangi asmane Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut ulillah tumadarhum fi khawdihim ya. Terus tahlil-tahlil sing dipilih para ulama, para wali itu kalimat-kalimat sing luar biasa. Mulane sakjane suatu saat niku kudu dirubah lah. Terus tahlil itu sing acara inti. Sing mau itu aku selingan, mau itu ya tepak-tepakan. Kadang ya mutu, kadang raya mutu, karek kiai ini pas atine seneng ta ora.
kadang panitiane cocok ta ora mau itu ya wong dok seran napa dok berdiamuk bojone terus sampe nasihat wong wedok kudu taat sing lanang wong temakul lho bakas ngono mesti berdiamuk rugi mau itu karena kalimat riba stabil lho stabil terus niku sing kula aturaken kersane jenengan maos Quran niku luar biasa sepatus jenengan kertos kenapa summa aurasnal kitab alladziina astafaina min ibadina terus ane fa minhum dzalimun li nafsihi kuatah ulama tafsir sing bingung wong dolim kok disebut istafaina kok sak dolim-dolime wong Islam betul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku wis dadekno unsur kedzalimane diabaikan tetep dekne min ahlil jannah ya soalin rokok sih itu ya urusan sampeyan urusan pengalaman udah utama maksiatnya ya akeh tapi tetap baru kayak la ilaha illallah itu tetap tercatat min ahlil jannah terus akidah ahli sunnah ngeten kedah tertanam mangko la ilaha illallah dakhalal jannah wa insana wa insaraka terus cocok ra cocok wong dawuh Kanjeng Nabi aja pakai kowe saleh terus ra cocok hadis itu udah bisa seperti itu terus wonten diroyah itu kajian napa kajian itu ngeten iya ya aku diceluk wong 1000 sing ora keluarga ra guru mek sitok guru mesti menang guru piye-piye maksiat iku ghairuwah dibanding Allah mesti menang sebab niku terus wonten aturan ape mati kon nyebut Allah senajan to niku ya rada akal-akalan kula nate protes bagi alim sepuh pengen apa to Mbah wong hadisnya mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah kok teng Jawa namung digenti Allah boten la ilaha illallah jawabe kene lucu Ki Jawa itu pinter ha. Wedine pas la ilaha terus klesek mati. Lah nek Allah ora aman. Lho hadis itu saged diakali Mbah. Ya wis pokoke ngono. Ya wis montok mboten nomor saya. Dadi talqin akhirnya gak la ilaha tapi Allah. Wedine la ilaha illallah pas la ilaha terus sak. Kan ribet terus. Jare kiai ini kudu kok sampean cocok monggo mboten nomor ini urusan ilmiah ya. Ora penting debat itu mboten penting. Tapi misalnya wonten sing la ilaha kok langsung mati kula lah tetap yakin husnul khotimah karena niatnya tetap la ilaha illallah. Nah cara Imam Sanusi sing aran Ummul Barohin ngeten niki penting kula aturaken kersane husnudzon mbek tiyang mukmin asal dia mukmin dan perilaku masa lalunya mukmin lagi asal dia mukmin dan perilakunya selalu mukmin buatan kados Fir'aun lagi tidak kayak Fir'aun itu ketika orang mukmin bilang la ilaha niatnya ada illallah apa enggak ada kan padahal niatnya orang mukmin itu dihitung itu satu berarti hakikatnya dia tetap la ilah. Terus kedua ngeten dawuh Imam Sanusi kan ada pertanyaan fa in qala la qailun misalnya ada yang komentar begini la ilaha itu nafyun li jami'il uluhiyah atau nafyun li jami'illah sing nglebokno Allah berarti la ilaha itu ateis karena nafyun li jami'illah semua Tuhan dinafikan kemudian ilallah isbatullah berarti ateis tauhid kalau la ilaha itu nafyun li kullil ilah berarti kue la ilaha itu sempat nafekkan semua Tuhan baru ilallah menjadi tauhid. Terus kata Imam Sanusi tidak seperti itu kalau orang mukmin yang mengatakan tidak seperti itu ya ketika mengatakan la ilaha itu sudah isbatullah cuma kepen isbat sing luwih mantep carane piye nafekno liyane Allah karena bikin isbat yang lebih mantap. Terus beliau ngendikan kama taqulu fil asyrah sebagaimana kamu mengatakan hitungan 10 pilihannya boleh mengatakan lana asrotun saya punya uang 10.000 misalnya atau kamu mengatakan enggak 7 lah misalnya 7 saya punya uang 7 boleh mengatakan lana sabatun saya punya uang 7.000 atau lana asrotun illa salasatan saya punya 10 kecuali 3 ketika orang mengatakan lana asrotun illa salasatan dia terlintas enggak punya 10 enggak kan tetap inginnya mengatakan punya berapa 7 cuma dia milih redaksi lana asrotun illa salasatan terus niki supados clear supados jenengan boten suudzon mbek tiyang mukmin sing cara lahir pas la ilaha napa kafir karena tetap ning atine la ilaha illallah. Fir'aun itu kan memang enggak punya masa lalu iman sehingga terus memang harus disalahkan tapi nak yang mukmin misalnya cara lahir salah lagi misalnya cara lahir ngalami ngoten niku tetap kita husnudzon fil qalbi niku la ilaha illallah. Kados dawuh Imam Sanusi untuk mengatakan 7 boleh lana sabatun boleh lana asrotun illa salah satu tapi dia mau balik tentang kebijakan ini kayak sepuh timbang ibu resiko nama muni apa Allah terus dawe kita muin nah muni Allah juga omongan ben Allah itu jadi akhiru kalami apa sekali sampai baca omongan Pak sertifikatnya teng putih neng bank berarti kalimat terakhirnya ya bank
Terus kan dhewe mungkin ngoten nek wis muni Allah aja dijak omong ben Allah iku akhirun apa kalam. Mon niku mawon niki kula waos meskipun tarafan minhu atau nubdatan minhu niki kula waos mun ditulis kalian duriah-duriah mriki kenang-kenangipun Mbah Mutamakin. Dan ini wasiatnya guru-guru kula teng sarang iku qaddimid dirayah alar riwayah. Terus dirayah niku kajian. Jadi kalau ada riwayat itu coba logikakan, nanti terus kelihatan bahwa itu mutu. Itu jenis apa? Qaddimid dirayah. Dirayah itu maknanya menjadi tahu. Daro yadri dirayatan. Mulane wong Arab nek ora roh menila adri, saya ada tahu. Misalnya ngeten. Kiai-kiai kabeh ahli sunnah mesti darani mlebu swarga iku fadhole Allah. Oke, kita sepakat. Kita talaqi min afwahil masyayikh nak mlebu swarga fadhole sinten? Oke, jenengan mungkin percaya karena itu riwayat. Layat khulu ahadukum al jannata bi amali. Qalu wala anta ya Rasulullah, qalu wala ana illa ayatakum madaniya wa bi rahmatih. Tapi sekarang jenengan logika. Ketok benernya nak swarga fadhole Allah. Logikanya ngeten paling gampang. Sampean misalnya soleh lah, iku paling banter 80 tahun. Iku wae bercak-bercake akeh. Wong ora nabi. Tak baleni nek umpama sampean soleh mulai cilik, ora tau maksiat itu paling banter 80 tahun. Iku wae bercake tak jamin akeh. Cara rabi ya mesti pacar terakhir. Tong lamar sana sini dah ditompo sing nompo iku pokoke akeh masalah ya. Terus Allah tangklet, masyhur wonten sing tiyang ibadah pinten 500 tahun. Ya sekene swarga 80 tahun. Lho kok 80 tahun Gusti jare jenengan swarga selawase lawas. Jare mergo ngamal. Lah ngamal urip 80 tahun berarti ngamal 80 tahun. Sing abadi ku fadholku. Nangis. Lah iku jenenge dirayah. Sausé kowe percaya riwayat swarga fadhole Allah terus dengan kajian iku kowe terus luwih percaya mergo paham to gini. Lah ya nak swarga sebab ngamal paling banter pinten tahun? 80 kan? Berarti swargane ya 80 sesuai kadar amal Anda. Paham ya? Nah ini kalau waos misalnya di antara sing didawakan beliau masalah tauhid niku terus wal musbat fi qauli illallah fardun wahidun ini badon rangno la ilaha dewi Mutamakin yang ditetapkan sebagai Tuhan fi qauli illallah adalah fardun wahidun Allahu ta'ala sing wajibul wujud khaliqun lil alam niki teng Arsul Muwahhidin halaman niki kula sekali halaman piyambak teng kitab kula tak halaman 67. Dan terus ketika ada wajibil wujud Allah itu zat sing wajibil wujud niki dawuh Imam Mutamakin ditambahi khaliqun lil alam. Saiki pertanyaane ngeten, jenengan darani bumi ini ada ndak? Wonten kan? Bumi ini sing kita injak, ada kan? Ada. Kira-kira utekem iso mikir enggak? Hadhil maujudah khalaqahal adamu. Bumi sing wujud iki diciptakan sesuatu yang tidak ada. Mbok utekem paling cerdas sak donya kon logika iku saged mboten? Mboten saged. Fa kaifa yakunul adamu yakhluqu maujudan? Mosok barang ora ana gawe sing ono. Jadi nak kowe darani alam raya ini didahulukan sabkul adam. Ketiadaan lebih dulu ketimbang ada. Berarti piye logikane? Ketiadaan menciptakan sesuatu yang ada. Lu wong ora ono iku ya layu asirusean. Barang ra ono pasti tidak punya akibat apapun. Nah, itu ning Quran disebut amkhuliku min ghairi napa syai'in. Jadi dulu ada beberapa sahabat yang mantan dengan tanda petik mantan ateis. Dianggap alam raya ini rano sing gawe bareng pas teng Madinah ireng Nabi maos watur wa kitabi mastur sampai ayat amkhuliku min ghairi napa syai. Mosok alam raya sing maujudat digawe sing makdumah kan mboten masuk ning dinggon yo al maujudat khalaqahal maujud ning dinggon sing maujudat mesti sing gawe iku maujud. Nah karena maujud ini maujud prima atau kausa prima disebut wajibul wujud sing digo ujian wujud kita terus kalau suwon melane terus bangun tampaknya nambah ya khaliqun lil alam maksudnya alam itu alam ini kadung maujud ning dikon maujud sing gawe kudu maujud lah jek gawe kualitasnya kudu terbaik disebut wajib wujud dan ini jenenge dirayah. Jadi kalau suwon nggih baru kayak ngaji niki jenengan pirsa sing seneng Quran nggih monggo lah carane seneng wonten sing nekuni tajwid nekuni tahfidz wonten sing nekuni fikih wonten sing nekuni usul fikih wonten sing nekuni balaghah kabeh iku sedanten muara bukti mahabbane Quran. Salah contoh mungkin disebut famihum zalimun li nafsi. Ono sing hafal Quran ya men semaan tok. Dewi bapak nak cerita kula aku nasihati badolah sing tak eling-eling sitok ada masalah semaan.
Nur kowe sing sregep deres. Dadi nek diundang wong mau genting nggon. Lah akhirnya tahu deres mergo diundang. Niki mboten nyindir cerita mawon niki, Pak. Kaya kula niku sregep ngaji, lan tak diundang tiyang nggih kok pindah nggon. Cara kula mboten diundang teng mriki nggih sakniki lah saya ngaji teng pondok kula. Hafid-hafid nih kersane ditobat nomor dirubah mboten ngertos. Nek nak sregep deres terus diundang wong berarti yo ngaleng gua ini dewe betul lah betul. Dan nak kira tahu deres, neng omah kan orang sing ngekei bisa roh misalnya. Niki terus terang mohon kesannya jelas. Lah terus gak gelem deres, bareng orang sing pesen deres. Ngono kena koi pengira. Terus suatu saat diundang bupati atau diundang gubernur atau presiden. Kok deres tuh? Dia pancen biasa deres Gusti. Nah ini cuma ngaleng gua. Tadi prospek di tapi biasa deres loh. Ya, buat ini cerita mawon ngirangi yang ngilangi salah guys. Ini udah betul lah, ini ceritanya Bapak Nur kan aku pengen diundang diundang itu kadang dikei duit dihormati macam-macam gue kudu sering deres nih ngomong tidak diundang mau pindah deres pindah nggon gue eling-eling tenang mulai ini kalau ini ya rotok kiai tenang ngomong aku ngaji terus di kapan-kapan diundang mau pindah nggon apa? Ngaji tapi nak nomor atau ngaji mereka santri kan ya reso salam tempel malah seringnya kayak duit kalau santri santri ngaji rasa-rasan kukar-kukur baru diundang bupati opah poh semangat ada apa kan mesti bermalaikat kan takut ini buatan nyindir cerita apa betul dan sampai anak istighosa kayak ngoten sampai anak diundang istighosa kok nangis nih omah lah yo nangis suwi nih omah yo suwi yo pokoknya sementing malaikat tuh ngerti nak penggawean di istighosa nopo mau pindah nopo enggak kadang aku dewi ngomong bijak sama kan ini biasa tapi luar jadi Nur kayak sing seragam bapak lu ngantos sepuh nih udah terus nanti bang tong pintu terus dan dia kalau sarah kalau kayak ngotot bahasa halu nanti sepuh gitu mutolak terus Mbak Mun nanti sepuh kalau nu sering di dalu dan di Bali lagi pas mutolak kesannya wah tak pas diundang lu namu pindah nopo pindah ya terus kalau suwon dia ngawas niku wonten kot dimitiro ya alar riwayat kata swarga itu fadole Allah oke kita sepakat kita percaya tapi luwih percaya meneh nak sakwise dilogikakno iya nak mergo ngamalku ngamalku mau 80 tahun berarti swargaku ya mau 80 tahun mergo diunsurkan disebabkan di mergo napa ngamal Allah boten trimo sing abadi ku fadolku ngamalem terbatas terus malah kula nate ditakoki ahli geologi Gus katanya dalam Islam air itu mustarok milik kan anas mustarikuna fi salah satu termasuk dalam air tapi itu kan di tanah saya terserah saya Gus saya jual, saya sedot sebanyak-banyak di tanah saya kalau jawabnya lucu, katanya Islam kok air itu mustarak kalau ini tak jawab saya cek banyu saya nenggone tanahmu itu ya asal usulnya kok tanam toh orang kok gunungku, gunungnya tonggo-tonggo wah anak itu ya repot Gus itu kan akhirnya masuk akal dari Nabi kenapa air itu mustarak lain seneng tanahmu kan dari sekian ya cuma hektaran tanah di sekelilingnya kan ya songko sak dunia kan nah yang mulanya kalau setuju ya teori nama qaddimitiro ya ada riwayat maksudnya itu sakwise ono riwayat annasu mustarikuna fi salah satu termasuk filma bil kalak wal ma'ruf kawan sendas filma ya, karena meskipun air itu di tanah anda asal usulnya loh hanya dari tanah anda atau dari tanah sekeliling anda nah, sebab itu khusus masalah-masalah seperti ini kalau suwun ngaos ya terus kalau terusakan wa makna anna Muhammadar Rasulullah iku a'lamu wa ubayinu anna Muhammadar Rasulullah ila jami'i sakolen ubayin itu ngeten mana tahu dan mau menjelaskan ini agak unik banyak mereka dilambah a'lam wa ubayin mau menjelaskan karena asal usul Nabi dari Nabi itu bukan sekedar tahu kebenaran tapi mengertikan kebenaran ke orang lain orang jadi ulama bukan karena ngerti tapi mengertikan orang lain sebab itu Nabi disifati Allah seperti lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah bayyinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam orang ahli kitab itu tidak akan tercerabut dari akar akidahnya yang salah begitu juga orang musyrik sehingga datang seorang bayyinah bayyinah itu orang yang punya kemampuan menjelaskan hak itu jelas welo-welo jadi kemampuan Nabi itu tabligh memberi penjelasan wal kitabil mubin mampu menjelaskan dan ini kadang-kadang kita salah kan kalau sering nak Jogja cerita wong dia anak sing didelok mau anakku ini nambahi biaya itu keliru anak kita adalah nambahi tauhid nambahi tauhid mungkin saat kita tauhid hanya kita dan istri kita baru kayak dia anak 5
Jadi ahli tauhid wong 5. Engko duwe putu selawe dadi ahli tauhid itu pinten? Selawe dan seterusnya. Hal ini disebut tanakahu tanasalu takasaru fa ini mubahin bikumul ummah. Begitu juga jenengan cocok ra cocok. Tapi kalau niki mboten ngajari jenengan cocok ra cocok. Kena apa sih nabi ku bojone akeh. Wong saleh iku ngurmat wong sitok ya apik. Lah ngurmat wong loro ya mestine tambah apik. Tapi asal ke saleh lho niki cerita mawon. Aja kok pepeh kowe rawani terus ora duwe logika. Engko wae janggal mek Kanjeng Nabi. Wis cocok ra cocok. Mesti cocok ra cocok iso wae madzhab sampean ndak seperti itu. Tapi tetep duwe logika. Ngurmat wong sitok apik, wong loro ya luwe apik. Tapi nak kowe wong salah, nerlantar wong sitok dosa, wong loro luwe dosa. Lah niku sing logika jenengan kudu iku. Sitok wae terlantar apa meneh? Loro apa meneh? Telu. Ya niki kula terusno. A'lamu wa ubayyin niki sing penting kata wa ubayyin. Dados kula kenapa Islam itu mengharamkan kitmanul ilmi? Ilmu itu disimpan. Karena barokah penjelasan itu sing Islam tambah Islam. Kaulan karena penjelasan sing Islam napa? Misalnya mati. Aku nak mati piye Gus nang kuburan dhewean terus piye? Bareng diterangno. Apa zaman kowe urip iso ngelola jantung? Apa zaman kowe urip iso ngelola nafasmu? Kan yo ora iso. Hakikate kowe zaman urip yo abdun musakhorun, wong sing diatur pangeran. Kowe yo ora roh carane sistem roh iku piye. Jantungem kerjane piye. Mok kowe kecelok mangan dari mempertahankan hidup. Kan kowe yo ora roh. Akhire iya tak angen-angen aku urip yo ora roh. Ya wis berarti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Gusti kula zaman urip yo ora roh carane urip. Jeng ben zaman mati yo ora roh carane mati. Kabeh nu biadika, kabeh nu teng asman, teng astane jenengan. Gusti lata inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Tapi nek boten enten diroya seakan-akan Anda hidup itu al-fa'ilul mukhtar. Pelaku. Pemangan iso mangan, ape lungguh iso lungguh, ape ngadeg iso ngadeg. Lane riyen wonten ulama namine Imam Zamakhsyari. Itu terus digojlok. Lah nek kowe kepengin turu, sampean saged kepengin turu saiki terus turu. Mboten saged kan? Mulane wa min ayatihi manamukum billaili wa nahar turu ayate pangeran. Mergo kowe nek pengen mangan iku kaya-kaya iso langsung mangan. Nek pengen turu. Kowe iso wong paling ahli turu sak donya. Saiki tak kon turu. Saged. Mboten saged kan? Jadi sebetulnya zaman kita hidup maupun mati, kita ini abdun musakhur. Tetap hamba yang menamung tahta tasorifi kudratillah. Kabeh menamung diatur-atur kalian kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus niki namung ndherekaken kersane pernah mbah kula nggih pernah kaspos pokoke niki kersane barokah sing hakikate ibadah nggih wau maos Quran kalian tahlil karena wau eling-eling nggih hadis au fala yaqulu ma asmillahi ta'ala syai'un. Teng lempiran itu ndak akan ada yang bisa nandingi kalimat napa tahu. Mulane kafaratul masjid niku nggih subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Karena nanti misalnya sampean jagongan 2 jam mlepok, bakas alpat padahal ora tau duwe alpat. Bakas wis pokoke bakas ngayal-ngayal 2 jam. Bariku malaikat nulis di akhir majelis Anda ngendikan subhanakallahumma bihamdika ditulis. Lah kok malaikat ditakoki pangeran, kamu mengabaikan kalimatku atau mengabaikan yang melepuki orang tadi 2 jam? Mesti pilihan malaikat mengabaikan melepuki wong sing ngayal 2 jam. Malaikat enggak berani diroya, napa? Napa? Diroya. Terus kula suwun mbuh pira kadare ilmu niku wonten napa? Diroya. Nggih ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.